As-siqatu kepercayaan. Laula as-siqatu lamun ora ana kepercayaan. La asa yekti urip sapa anasu manusa dahrohum ing dalem zaman nama selawase nas fil qalaqi ing dalem gelisah wal khaufilan kuatir. Wah, gua kudang diserang. Aku kudang diserang. Wafak dustiqati urai kehilangan kepercayaan iku fikdanul hayati sa'idah. Itu sama saja dengan kehilangan kehidupan sing membahagiakan. Bahia mongkotai thikoh iku ruhul amal. Iku ruhe piro-piro amal. Waraihanatul amal. Dan merupakan apa jenenge bunga keharumnya cita-cita. Aroma cita-cita. Inda ufati thika. Lamun lemah apa asikotu kepercayaan fin nufus yang dalam biro-biro jiwa. Kanal insan mongko ono sapa manusa nahwa akhihil insan. Terhadap dulure insan. Sing al insan ya podo-podo manusane. Dadiku wahsan dorian merupakan satu galak dorian, wahsan merupakan binatang liar, dorian sing galak, kudu menerkam saja, buas dorian buas atau galak sing buas. Ya tanak karu liruyati sing pangkling sapa insan, liruyati marang li ningali akhihil insan, satu sama lain. Duh, iki dulurku kok gak. Wa tahaffas di muqawamatihi lan bersiap-siap ya insan di muqawamatihi kanggo menghadapi akhihil insan. Wala yataminuhu ala mali mongko ora mempercayai ya insan ing akhihil insan. Ala mali ning atase bondo. Walayar kanulan ora, walayar kunulan ora. Condong ya insan ilaihi marang akhil insan fi halin ing dalam satu hal pun. Gak ono jenenge kepercayaan ndak ada ya, mbek dulure gak percaya. Wah, ya masing-masing kudu nerekam yang lain. Masing-masing pangkel karo dulure. Oh, bondo bareng wah. Titip no ni tak titip no apa, mesti kau dibentak no. At-tijarah tu utawi dagang, perdagangan itu madarul harakatil iqtisadiyah merupakan undrane gerakan ekonomi tijarah perdagangan itu. Wahia utawi tijarah itu mabniyatun dibangun ala tabadul istiqoti ingatase dasar saling mempercayai. Walau laha lamun uraono siko lakasadatil amal. Mungkin entek apa amal lu bondo-bondo. Percaya no kono dintek. Bahwa kofa daulabul amal lan leren mandek apa daulabul amali lemari-lemari kerja. Leren kantor tutup apa. Pakana minzalika mengkono minzalika sebab dinding mengkono mau. Apa syaqaul hayati kesengsaraan hidup wadiku dairatir raja lan rupake wilayah harapan wa ayu akilin tawi endi wong sing waras yukdimu sing gelem maju ala taslimi amwalihi ing atas nyerahno bandane akil ilaman marang wong lasti kota sing ora ana kepercayaan iku maujud lahu kedue akil bihi kelawan man lasti kota lahu jae sapa ang wong waras langgel wong waras sing gelem nyerahno bandane ning ngene wong sing dikne dhewe gak percaya ya gendeng ha inna hadza la dhalbun minal junun azim setuhune iki nyerahno bandel kepada orang yang tidak dia percaya
Iku ladur pun merupakan satu macam minal jununi saking kegilaan. Azimun sing gedhe. Bagaimana anna faqdastika lan kaya dini setuhune kehilangan kepercayaan fil umuril madiyati ing dalam perkara-perkara sing bangsa materi da'iyatun khilaliha iku iso marakake bercerai-berene apa umur al-madiyah wa fasadiyaran rusa'e umur al-madiyah maka dalika mongko iku kaya mengkono-mengkono mau wa ya faktus fikoh fil umuril maknawi yati ing dalam perkara-perkara sing bungso maknawi sing ora bungso mati sing bungso moral misale idha sodakta tetkalane mercayai siro tetkalane mercayani siro insanan ing seseorang manusia percaya mbek wong pawajat ta mongko nemu sira an ing sedune kelakuan iku lathika talaka ora ana kepercayaan laka kedue sira bisa dakoti la iku mau ora sodak ta iku mau ngancani manane ora kok bener no ida sodak ta tetkalane ngancani sira insanan ing seseorang manusia pawajat ta mongko nemu sira an lathika ta ing sedune kelakuan iku lathika ta ora ana kepercayaan iku maujud laka kedue sira bisa dakot dihiklawan kekancanane insan. Kowe terus tiba-tiba enggak percaya setelah kekancan kamu temukan orang ini kok enggak bisa diajak kekancan dengan baik ya. Lah kok ngono? Li anahu yabiuka. Li anahu krana sedune insan iku yabiuka ngedol sapa insan ka ing sira biaklatin kelawan sedikit makanan. Dol. Digutang ning warung. Ana iki to anu tempe utang seket. Kanca kula mangke sing anu. Kancamu dibok dol. Au bima huwa ahqar utawa lawan barang wa kang utahe ma iku ahqaru luweh empreh luweh remeh temeh minhat ini mangane akhlak. Jenengmu didol rono rene. Au yakulu lahmak utawa mangan sapa insan lahmaka ing dagingmu dirasani terus kowe dilapori wong kowe dirasani terus. Kekancan ngono iku piye? Mangan ya insanan lahmaka ing dagingmu ma'aman ya rohu yakulu satane wong ya rohu kang ningali ya insan hu ing man yakulu gelemangan jeman ing lahmaka gawe ini mangan kanca-kancane mangan dagingmu aulayat fa'u angka bidhahril ghaib utawa ora nolak ya insan angka saing sira bidhahril ghaib ana ing punggungnya gaib artinya jauh dari kamu ana ngrasani kamu ngene-ngene-ngene iku ndekne ora nolak mayuwajihu mayuwajahu ilai ing barang yuwajahu kang diarahkan ilai kamarang sira minasu isang elek ana sing muni iku kang anu iku elek ah ora ah iku kanca apik ah nek dirasani wong iku jahat ora mbok bilani rapo iya napa ngono tok iku jenenge kanca apa balyaj bunu balik wedi jereh sapa insan anil qiyam saking jumenengi binus rotika kelawan bilani awakmu ameh bilani awakmu ngondang di kucilkan sama kawan-kawan terus kowe gak wani ya, itu insan apa au yabzulu utawa mencurahkan aljuhdaing segala tenaga pikiran fistim batil khiali ing dalam rujuke yabzulu ya insan mau fistim batil khiali ing dalam amrih mendapatkan apa
tipu daya liyakh talis amwalika, liyakh talisa supaya nyelindut ya insan amwalaka ing bondo ira. Ora ngrasani, ora ora mbilani kowe. Tapi ini gawe rekadaya apa saja untuk carane iso nilep bandamu. Utawa auliyat liat tolia, utawa supaya iso weruh ya insan ala asrarika ing ngatasé rahasia-rahasiamu. Gawe ini diam-diam mencari rahasiamu apa, terus sumayuf syaha mongko keri-keri nyebarno ya insan ha ing asrarika bainan nasi antaranya nusa terus kandak-kandak karo wong. Nah ini anak kanca sing mbok kancani ngono fa innaka mongko sedune sira iku latuki mu ala sedakati mongko ora jumenengake sira ala sedakati ing atase persaudaraan insan mau. Wala tarkuni li khullabi sohbatihi lanu racenderum siro li khullabi li khullabi sohbatihi marang paedai ngancani koncoiro insan mau. Wa in bakita mengkolamun tetep siro muhkiman ngukuhake khablal mawadati ing tali persaudaraan fa anta ghirun mongko tae sira iku ghirun orang yang waulu. Ghirun itu orang yang tidak berpengalaman, itu apa bahasa anune yang enggak pengalaman, gombloh waulu, gombloh lugu, itu lugu kapien ya itu waulu. Fa anta jahulun terbudu au jabanun utawa pengecut dhaiful iradati sing lemah iradae. Wong kanca kaya ngono dapure kok tetep mbok pertahankan, maka kamu itu wahulu budu utawa pancen kamu pengecut. Meh misai kanca ngono gak wani. Al ghasyu fi amalihi utahe wong sing cidra sing malsu lindut fi amali ing dalem amali ghasy iku yumitu sikatan nasi iku mateni kepercayaane manusa bihi kelawan ghasy. Sebetulnya dia membunuh kepercayaan orang. Palayu bilu namung ora madhep ya nas ala tijarati ing atase dagangane ghasy. Ya, begitu konangan ghas, wis ora bakal sing tuku. Wala yahfilu nabisinaatihi lan wis ora tau apa jenenge cenderung madhep mara lem bisinaatihi kelawan gaweane ghas. Walayak bahuna li amalin min amalihi tanura perduli yonas li amalin dwi penggawean min amalina yang gawean penggaweane ghas. Begitu ghas sudah itu mati apa kepercayaan manusia sudah. Wene dodolan ya bobor wendwi gawean ya wis ora ana lengganan masuk. Al-mukhadi' wal-mura'i wal-munafiq wal-kadhib wat-tami' wal-kha'in wal-anani kul ulaika manfurun minhu man'iyun anhu. Al-mukhadi' wong sing cidra, wal-mura'i lan sing riya, wal-munafiqu lan wong sing munafik, wal-kadhibu wong sing goroh, wat-tami'u wong sing tamak, wal-kha'inu lan wong sing khianat, wal ananiyulan sing egois. Kulu ulaika utai sekabiane wong-wong mau iku manfurun minhu iku dipelayoni, dipelayoni ditinggal ke wong demlayu kabeh minhu saking kulu ulaika man iyun terus didoi apa anhu kulu ulaika terus mesti demlayu ana mukhadik ya wong gak gelem
ambek wong munafik gak gelem kekancan wis didoi kabeh. Wa madzalika lan ora ono apa zalika mengkono mau illa li faktis thiqah bihi minan nufus. Kenapa kok ada melayu? Mergo ora ono wa madzalika ora ono mengkono mau illa li faktis thiqah. Kejaba kelawan ora anane kepercayaan bihi kelawan kul ulaika minan nufusi sanging pira-pira jiwane manusa. Wah, wis ah, aja iku munafik. Ah, iku pembohong. Wah, iku pengkhianat. Fal mukhadi'u yuridu bikal makruh. Sing jenenge mukhadi'u sapa? Mukhadi'u yuridu ngarepake ya mukhadi' bika kelawan sira al makruha ing perkara. Perkara sing ora disenengi. Min haitsu la ta'lamu saking arahe ora ngerti sira. Wa huwa utawi mukhadi' iku yuhdhiru lakal khub. Ngetokno ya mukhadi' lakal marang sira al khuba ing demen. Tapi wa iradatal khairi lan ngarepake bagus. Kama ta'alim ta mongko bareng kapan ngerti sira. Bi khadlihi lawan cidrane mukhade wa makrihi lan tipu dayane mukhade nafal ta mengko mlayu sira mindu saking mukhade lidha fisiqati mergo lemahnya kepercayaan bihi kelawan mukhade ingin merugikan kamu tapi ngetok-ngetok ngapi padahal menyembunyikan hal-hal yang merugikan kamu itu mukhade. Wal murai utahe murai iku yurika nuduhake ya murai ka ing sira khilafa mahwa ale ing berbedane barang wa kang utahe ma alai ing atase ma muni apik padha lele muni berkualitas padahal kawi. Wal murai yurika khilafa mahwa ale yakunu fasiqan. Ana ya murak ya ana iku fasikon fasek safilon terendah payut payuri kamu ngduduhno dekne muraki ka ing sira anau setune muraki ku salihun aliyun luhur wong fasek rendah komuni saleh dhuwur bertentangan ambek kenyataan wa yakun lan ana ya muraki ana iku danian hina sakitul himmati tur asor himae fayuri kamu ngetokno ya murai ka ing sira anau setuhune murai ku syarifun nafsi mulya jiwane nahidul azimati tur apa bangkit azimae wa yakunu akilan amwalan nas bil batil wa yakunan ana muraiku akilan mangan amwalan nas ing bondo-bondone manusa bil batil kelawan ora bener fayuri kamu nuduhno ngetokno sapa murai ka ing sira ana ustune muraiku aminun orang yang amanah bisa dipercaya alama ing atase barang yustaudahu sing di titipna ya ma minal mali sing bondo wayakunu lan ana sa mulai wayakunu lan ana mulai fayurika mongko ngetokna ya mulai ka ing sira anau ing setuhune mulai iku ala khilafi mayakun ing atase merbedani barang yakunu kang ana ya mulai wa mata araf talan kapan ngerti sira mahwa muntawin nek wis ngerti kowe mak engko nek wayahe kowe wis ngerti mata arafta kapan ngerti sira maing barang wa kang utahi maiku muntawin terlipat alaihi ing atase murai minal akhya akhlaqis safilah bayani pekerti sing rendah itu terbuka wingi-wingi kelempit kowe gak ketok sing diketokno ndik niku berbeda dengan yang sejatinya kok begitu terbuka ketok lafat tahu mongko nglepehno sira
Hu ing murai lafzan nawat kaya ngelepehna wiji kurma. Di anaka kana sunisira iku latas iku bi wis ora percaya bi kelawan murai. Wal munafiku kal murai. Nek wong sing munafik utawa wong sing munafik iku kal murai kaya wong-wong sing riya ngono. Diingi kae. Dalam hal apa mereka seperti orang yang riak? Fi anakulan minhuma yang dalam setuhunnya saben-saben siji minhuma saking munafik lan murai iku yuktinu ndelikake khilafama yulhiru ing berbedane barang yulhiru sing etokake. Baik munafik maupun murai itu sebenarnya orang yang menyembunyikan sesuatu yang berbeda dengan yang diperlihatkannya. Illa inna khuluqahu mungwae setuhune pekertine munafik iku asfal. Iku asfalu luweh rendah li annahu la yakunu qasiran alal munafik wal munafaqilahu. Karena setuhune kemunafikan wong munafik ku la yakunu ora ana ya munafik ora ana iku qasiran terbatas alal munafiki ngatasé wong munafike dhewe. Wal munafaki lahu lan sing dimunafiki lahu gedhe al. Wal palmurai mongko utahe wong sing riya iku yurika meruhake ya murai ka ing sira litami la ilahi supaya condong kowe. Supaya condong sira ilahi marang murai karepe ndekne ngetokno sesuatu yang berbeda dengan yang di batin itu supaya kamu senang sama dia. Nah, palmurai? Ya, ya, tambahan aku nol, baik aku kau nol. Sing kau nol tambahi. Palmurai, mongko tay wong sing rio, aku yurika nuduhake maing barang yurika sing meruhake yang murai yang siro, litami la ilahi supaya tandang sira ilaahi marang murai wa ta taqida lan nekatake sira fihi tak taqida boyak taqida no wa ta taqida lan nekatake sira fihi ing dalem murai al istiqomata ing jejeg supaya kowe itu yakin nek ndek niku wong jejeg jadi diketok-ketokno apike padahal ndekne ora apik. Sementara wal munafiku tae wong sing munafik ku yasturu nutupi ya munafik iktiqadahu dini ing kepercayaane keyakinane munafik adiniya sing bangsa agama awil ijtimai ya utawa sing bangsa sosial awil siasi ya utawa sing bangsa politik. Suma huwa yusarihu moko keri-keri huwa ya munafik yusarihu ngandake jelasake li ashabil madzahibil mukhtalifah marang wong-wong sing anduweni madhab-madhab aliran-aliran al-mukhtalifati sing berbeda-beda wal masyaribil mutabayyinatil lan aliran-aliran sing berbeda-beda padha iki masyarib MBN madzhab iku padha mukhtalifah mutabayyinah padha untuk ngukuhake saja ndekne yusarrihu li ashabil madinah annahu setuhune munafik iku ma'ahum sartane ashabul madzhab ketemu iki muni ketemu wong PDI muni PDI ketemu wong Golkar muni Golkar ketemu wong PKB muni PKB ngono iku ketemu apa ketemu wong Islam muni Islam ketemu wong liyane ngaku liyane iku modele nek munafik ngono bandingna mbek murai mau sekedar ngetokno ning awakmu ben kowe yakin nek ini apik. Nah iki gendeng munafik iki. Wa anna aqidahu lan setune aqidahe munafik iku kaadik aqidatihim kaya aqidahe ashab
Warubama kana lan kadang ono sapa munafik ku layak takidu. Blas ora nekatno sapa munafik akidata akadin akidahe salah seorang minhum saking ashabul madzhab mau. Ini blas ora duwe akidah seperti siapapun. Waqat yamilu ilal masrabin wa huwa ya'lamu an 'alau fi dhalalil amubin. Waqat yamilu terkadang malah cenderung sapa munafik ila masrabin maring aliran bahwa kali utahi munafik ku ya'lamu ngerti sapa munafik ing ana ahlau sedune ahline masrab iku fid dhalalil mubin ing dalam kesesatan yang nyata. Aidza qalau ila sayatinihim ngene apa? Bayutri mongko nemen-nemen nake yang munafik usulahu ing dasar-dasare masrab wa furu'ahu lan cabang-cabange masrab wa yaj'alu muttabihi fi a'la illiyin lan dadekake sapa munafik muttabihi ing wong-wong sing penganut-penganut masrab fi a'la illiyin ing dalam sak luhur-luhure warga iliyin, padahal dia ini ngerti nek iku dolal mubin tapi dia ngandak-ngandakna ya mesti ngandak-ngandakna mek mereka orang-orang yang masrob tadi. Wah, pancen aliran kita ini luar biasa, enggak ada yang lawan, padahal dia ngerti nek iku dolal. Wa ma dzalika utaura ana apa dzalika mengkono mau illa limanfaatin madiyatin kejaba krana ene manfaat sing bangsa materi. Jadi ini mak kepengin ning ana entuk ning kene entuk ngono lho. Taj'aluhu mamlu al-haqibah sing iso ndadekake ya manfaat madiyah. Ndadekake hu ing munafik didadekake mamlu al-haqibati ing kuwebek kantonge, tase kuwebek entuk kono entuk kene jare. Tapi wa mata urifa lan kapan diketahui sapa akadun seseorang binifaki kelawan sifat kemunafikan mau tarahu mesti mencampakkan ing akad sapa annasu wong-wong ardon ing bumi dicampakkan. Kenapa lifik danhim krana kelangane nas sikotahum ing kepercayaane nas bihi kelawan akad, tidak ada kepercayaan onangan wal kadzibu ta wong sing goro lain lagi imma ayak dziba li khaufi makruhin wong goro iku ana kalane ayak dziba yen to goro iya kadzib li khaufi makruhin krana nguwatirake sesuatu yang tidak disukainya. Engko aku ndang di nek kondo bloko engko aku ndang diamuk terus goro mergo nguatirna nek diamuk li khaufi makruhin au raja'i mahbubin utawa mengharapkan sesuatu yang diinginkan sing disenengi bendine ditampa dadi mantune dadi sing ngomong sing apik-apik bodoni. Kalau niki direktur anu, wah. Tapi padahal gak di penggawean. Tapi kalau tal hal-hal yang tainan, niku yang dalam dua hal tadi. Tapi kalau tal hal-hal tainan dalam konoloro kondisi, ya kunono, ya kadip, nak ya kunono, kau kadip kadip bu, goroi kadip, iku litar kistikah kau lihi. Untuk melemparkan kepercayaan bikauli kelawan omongane kadzib wa sababan lan dadi sebab liqadil kadzib bihi dadi sebab marang keyakinane roh ing dalam kadzib wa ing kana sadiqan asnajan ana sapa kadzib iku sadiqan karena dia sudah bolak-balik bedoni wong. Wong nggak suka percaya. Di ini bener barang, dianggap goroh. Kayak ini kocahangan yang gembur-gembur.
Ono macan, ono macan. Wong sak kampung moro kabeh. Moro kabeh mek gowo anu tombak bareng. Bareng terus cocah ngone ngene. He tak bojoni ngene bareng. Sesuke ngono. Weh ono singo moro kabeh. He tak bojoni. Ing telu ana ula tenan ing gembur-gembur. Ana ula jarno ae mek wong kampung. Timplok karo ula ngono. Mangsane ya padha karo wingi-wingi. Arae cek gawene bodho iki. Wa tamiu yasayana. Lah nek sing tamik. Wa tami utai tamik iku sing tamak utawa serakah iku yasa tu mandang ya tamik ayana lah. Ing yen to mekoleh ya tamik fauqa mayastahiku. Mekole sak ndure barang yastahiku sing ngekaki ya to mesti ini mok entuk 100 ngono ae bentuk 1000 ngono karepe berusaha untuk mendapatkan lebih banyak dari yang semestinya dihaki oleh dia wa yastahidu lan berjuang berusaha keras apa tome liyaktati'an linafsihi haqqo ghairihi untuk mengambil memotong linafsihi memotong ya tome linafsi kanggo awak dhewe ne tome hak ghairi ing hae liyane tome wong sing ngono mau bahwa mongko utahe tome iku ghairu makmumin wah ora iso dipercaya ala hakke ning ngatasé wijine ka titipi ka engko ndang diambil wala markunun ilaihi lan ora dicondong ya apa ilaihi tome fi amrin ing dalam swijining perkara apapun wa mangkana kadzalik mongko sapane wong kana kang ngono ya manana iku kadzalika kaya mengkono-mengkono wong tomak mau fa anna lin nasi anta mongko kepri lin nasi kedue manusa anta sika yen to percaya ya nas bihi kelawan tome wa amal khain ana dene khain wong sing citra fa adamu sikati bi mongko utahe ora anane percaya bi kelawan khain iku amrun wadihun perkara sing wis cetha rasa dijelasna jenenge khianat to khain pengkhianat gimana dipercaya wa huwa fihi akad minhu fi ghairi wa huwa utahe khain fihi ing dalem ada musika iku akadu luweh nemen minhu tinimbangane khain fi ghairihi ing dak minhu tinimbangane ada musika fi ghairi ing dalem liyane khain ya. Orang yang pengkhianat itu lebih tidak dipercaya daripada yang lain-lain tadi jenenge ae wis khain wa ad'alan luweh menyebabkan luweh narik ni nufrat ni marang melayu minhu saking khain. Kenapa? Li anal khianat karena sedunia khianat ya iya khianat iku majmu'ul khida wal riya wan nifaq wal kadzib wa tamak. Sebab khianat iku majmu'ul khida kumpulane khida cidra wal riya ilan riya wan nifaq ilan nifaq wal kadzib ilan goro wa tamak ilan tamak sekaligus khianat iku. Hadhi utaiki ya ya hadhi wal khianatul kubra khianat yang besar wa hiya utai khianat yang besar ini iku al muradatu sing dikersake indal itlaki nalika wong muni khianat iku ya khianat kubra iki maksude nalika diitlakno al khianat maksude al khianatul kubra wa kullu wahidin min dzalikal majmu' khianatan wa kullu wahidin jane setiap satu min dzalika saing mengkono-mengkono khida riya nifaq kadzib toma iku khianatun masing-masing menaik khianat tapi yang dimaksudkan khain di sini kumpulan dari semua itu makanya disebut khianat kubro khianat besar li anna man khada'aka karena sedune wong sing nidrani ya man ka ing sira aura'aka utawa ngriyai ya riya pamer ya sing mameri ya
man ing sira auna faqalaka utom nifaki munafiki ya man laka marang sira au kadzaba alaika utong goro ya man alaika ing atase sira au tomi au tawa loba ya man fi hakika ing dalam haira faqat khonaka mongko teman-teman ngianati sapa man mau wa araka lanuduhake ya man ka ing sira ghairal haqqi ing sing ora bener. Wal anani usaiki wal anani utai sing anani bahwa man layara ghaira nafsi bahwa kali utai anani ku man wong layara kang ora ningali ya man ghaira nafsi liyane awak dhewe ne man anani ku sing didelok ya ana ana iku ya aku liyane aku wis ora niku orang yang hanya melihat dirinya sendiri ya tuhu ngajak hu ing anani apa hururu ketertipuane ketertipuane kae mbiyen kae dia merasa pintar padahal orang lain menganggap dia goblok, dia merasa bisa padahal orang lain mengatakan dia ini orang-orang lain apa-apa. Itu hurur yatuhu hururuhu ilat takalumi marang guneman an nafsi saking awak dhewe ini anani bi asya aklawan pira-pira perkara latan tabiku sing ora nyocoki ya asya alal wake ing ngatasé kenyataane membual ngomong lono ngomong kene aku sing anu wa kullu di hururin ma'rufun bil mubalaghah utahe setiap wong sing duweni ketertipuan ngono iku mau iku ma'rufun dikenal bil mubalaghah di kelawan mubalaghah wal khidani lan mlempeng an manhajis shawab saking dalan sing bener idza qala an nafsi tetkalane ngucap sapa kulo dihurur an nafsi saing awak dhewe ne kulo dihurur saian ing apa-apa wong sing tertipu sing selalu menganggap dirinya berbeda dengan apa yang dilihat orang lain iku nek wis ketawan mesti berlebih-lebihan ya berlebih-lebihan terutama nek ngomong soal dirinya sendiri ana wong cerita aku wis tau ning gone Singapura. Lho, aku ora terima ning Singapura, ning Malaysia barang, Filipina barang itu. Mesti ngene gak gelem rene gak melebi ngono. Aku di sini bar nyate. Aku ora mok nyate tok aku. Sate gule ngono. Ndok macam-macam. Pawali dalika wong gak seneng mek ngono pawu mongko utawi. Anani lidhalika krona arahe mengkono mau ya kunu ana ya anani ana iku ghaira mausukin ora dipercaya bi anan bi kelawan anane gak tau dipercaya mek wong wis dititeni mesti ngodalah lah engko lak diungkul iku ya ngene geneman dhuwur-dhuwur aku dik ning Jakarta numpak anu kereta api ekspres iku sing anu aku malah pesawat terbang apa gak gelem dikalah. Wayakunu kalamu ghaira waqi'in lan ana apa genemane ana niku ghaira waqi'in ora terjadi mauki al-qabul ing panggonan ditrompo karo sing nampa ala inna madarasiqati kan bape bab kepercayaan ya orang-orang itu semua yang dibakas tadi orang sing gak iso dipercaya kabeh. Ala eling-eling inna madara thiqatis tuhune underane kepercayaan ala afrodil ummah ing atase individu-individu ummah iku fa ing kana mablaghuhu minas sidqi wasyaraf fa ing kana lamun ana apa mablaghuhum apa puncake ummat minas sidqi saking kejujuran wasyarafin nafsi lan mulyane jiwa aziman iku gedhe kanat mongko ana apa asika tu kepercayaan fi ma bainahum
ing dalam antarane umat iku ya azimatan gede tenan. Jadi seukur itulah kalau kejujurannya dalam masyarakat itu kejujurannya individu-individunya kuat, orangnya itu jiwanya mulia, maka kepercayaan dalam masyarakat itu besar. Wa inda ufat nek lemah ya. Ya umat, ya apa tilkal khilal mengkono-mengkono pekerti al-fadilatu. Tilkal wa inda ufat lamun lemah apa tilkal khilal mengkono-mengkono pekerti al-fadilatu sing utama mau asidku wa syarafun nafsi mau. Da'ufat mongko ya lemah apa astika tu kepercayaan. Wal tawani dhamul a'ma. Lan angel apa ni dhamul a'ma tatanane kerja-kerja. Bagaimana mungkin ini meh dagang kono gak percaya kene gak percaya. Emek gawe industri enggak apa konveksi gak percaya. Buka warung enggak percaya. Nah, rusak kabeh tatanan. Wa kana min wara'i dzalika lan ana min wara'i dzalika saing gurine mengkono kabeh apa al-qada'u. Atek. Menghabisi alat tamakninati ing atase ketentraman wa sa'adatil ummati lan kebahagiaane ummah. Karena nizamul amal macet. Kenapa macet? Karena tidak ada kepercayaan di antara masyarakat. Astiqotul mutabadilatu, tapi kepercayaan yang timbal balik. Mutabadilah itu timbal balik. Kalau jawabannya apa timbal balik? Barulah mesti. Ini belum jawab. Apa? Coba timbal balik apa? Coba aku orang Indonesia, sisa aku Indonesia. Orang Jawa ya Jawa Nadiwi. Asikotu saya kepercayaan al-mutabadilatu yang timbal balik. Iku urwatun merupakan tali urwat. Tali tu'allaku sing gandul, digandul, digantung no ilaiha marang urwah apa arwah bidul istimaiyatu apa ikatan-ikatan kemasyarakatan wal iktisadiyatulan ekonomi wa siyasatulan politik. Kepercayaan timbal balik dibutuhkan sekali di dalam masyarakat. Apakah itu soal apa masalah sosial, masalah ekonomi maupun politik. Fahiya kama takunu bainal afrad, fahiya mongko utawi thiqah. Kamatakunu kaya dini ono ya sikoh bainal afrod di antarani perorangan-perorangan. Takunu ono ya sikoh bainal jamaat ilan antarani kelompok-kelompok. Wakamatakunu lan kaya dini ono ya sikoh bainal jamaat di antarani kelompok-kelompok. Takunu ono ya sikoh juga bainal umami wadual antarani bangsa-bangsa wadual ilan negoro-negoro. Kepengen terjalin hubungan sosial, ekonomi, politik antar bangsa, ya masing-masing ini kudu harus ada kepercayaan timbal balik. Tidak mungkin kamu kerjasama misalnya dengan satu negara, kamu nggak percaya atau kamu percaya sana nggak percaya, nggak timbal balik sini. Wa bin khilaliha lan kelawan udare thiqah tan halu mongko udar apa tilkar rawabit mengkono-mengkono ikatan-ikatan baik yang sosial, ekonomi maupun politik mau. Wa tahtalu lan rusak. Ya. Tahtalu lan rusak. Lan rusak apa anazimul istima' apa tatanan-tatanan kemasyarakatan. Ta'awadu mongkong biasakno sira kabeh maksaran nasiin wahai para pemuda yang baru tumbuh biasakno sira sitkol kauli wal amal ing bener ya omongan wal amalilan tindakan amal wa alzimu ampusakum lan tetepno sira
anfusakum ing awak-awak dira kabeh netepno al ibaa wal ifaa bil wa'd. Al ibaa iki bolak-balik diingi ibaa itu jadi menghindari sesuatu yang hina, yang remeh-temeh. Itu ibaa gengsi. Lho, aku mbok kongkon ngono. Ngladeni cah cilik. Gengsi dong, ibaa. Lho, aku mbok kon ngemis. Iku ibaa. Wal ifa lanuhoni bil wa'di kan janji. Takun nek kowe biasake ngono, takun mongko ana pasti kudu kepercayaan bikum kawan sira iku tau ayaminika manut tangan tengenira tau ayaminika iku wis pokoke gandul tanganmu terus sikoh ini tegese anggere wong mesti percaya karo kowe. Wa matanil tum lan kapan mekoleh sira kabeh sikotan nasi ing kepercayaane manusa bikum kawan sira kabeh kuntum mongko ana sira kabeh ana iku minal muflihin termasuk wong-wong sing bejo. Angger wong kok percaya karo kowe sebejo kowe. Kenapa angger wong kok percaya karo kowe? Mergo kowe sidkul qaul wal amal iba nuhoni janji. Wa iyyakum lan wadiya sira antul dhaifuha yen to melemahkan sira ing thiqah. Innakum mongko setune sira kabeh bisika dikelawan kepercayaan iku tak isu na urip kabeh nek kan kepercayaan gak urip mate.